ngun sing angka gangsal. Cukup. Cara wong jaring iwak wis kecekel aku to, Gong. Lho, jaring iwak kados pundi? Nek ku takon mlipir-mlipir tak wiwiti saka perang agung ki jenenge apa wae. Ning wis kecekel underaning perkara sing dadi unek-uneke Prabu Sawarga. Wah. Sengkuni ora kena dianggep sepele. Tinemune jebul Sengkuni duweni kasekten kang linuwih. Ndak ketok kabeh aji jaya kawijayanku. Aku ngetokke aji-aji Bandung Bandawasa. Untal blabak pengantol-antol ewadene ora ginawe rasa karo Patih Sengkuni. Godo rujak polo kang duweni kasekten kang linuwih ora ginawe rasa karo Patih Sengkuni. Mula kowe aja sumbar mengko mundhak aber. Sengkuni kae ora kena dianggep enteng. Kulite ora bucik karo gegaman apa wae. Aja ham-ham ae. Kowe ngakoni kalah. Aku ngakoni kalah. Aku jane ngerti, ning meneng ae. Sapa? Sengkuni kok iso dikuwampleng, ditonyo, dijejeg, ditibani gaman pusaka apa wae kok ora tedas ki aku ngerti rahasiane Sengkuni. Wong biyen ki Sengkuni sak perguruan karo aku. Sengkuni kuwi heeh. Sengkuni kuwi duwe aji lembu sekilan. Sengkuni heeh. Arep dijotos ngono ya. Rumangsane sing jotosno kenek ning ora apa-apa mergo kurang sekilan. Oh, Sengkuni. Heeh. Arep dijuwejeg dituwibani godho. Rumangsane sing godho ki wis kenek ning karo Sengkuni ora apa-apa. Gur Sengkuni karo Bagong kowe duwe. Ning saiki wis tak uculi aji-ajimu lembu sekilan. Heeh. Lah napa? Lah biyen aku pas malam pertama, heeh. Aku kumpul karo bojoku, heeh. Aku rumangsaku wis kewenek, lah kok kurang sekilan. Oh. Kapan metenge? Iya. Aku bingung. Ning endi papan pengapesane Sengkuni? Sampeyan pengen ngerti papan pengapesane Sengkuni, kelemahane Sengkuni wonten pundi? Yo, aku kepengin ngerti, Bagong. 400. Kowe kok ndridis men. Iki jane Bagong apa Pak Suyata jane. Yo. Pun 400 kula bisiki kelemahane Sengkuni. Yo bisik ana. Gendong no. Gak gitu, aku nek ora karo digendong gak gitu. Ah niku pengapesane Sengkuni. Dibisiki malah guyu. Jajal, sing dibisiki Bagong karo sing tak bisiki padha apa ora? Lho, kok beda? Lho, beda ki, Gong. Wah, kowe ngapusi balekno 400ku, Gong. Ngapusi, Gong. Ora mbok yakin ya kuwi pengapesane kelemahane Patih Sengkuni. Koko Prabu Kresna nduduhi pengapesane Patih Sengkuni mapan ana ing dubur Cantruka. Lah kowe muni apa to, Gong? Aku muni silit iki. Lah ya padha ae no. Kuwi padha wae Werkudara ning tembunge alus ki kuwi dubur Cantruka. Lha iki kaya ngono ya ora ana tembung liya to, Gong. Lah terus jenenge kuwi. Masa arep jenenge Petruk ya ora mungkin. Ana kono pengapesane Sengkuni. Esuka lan patine wong julik sak jagat iki di. Meneh kowe kowe rung rumangsa kalah mentas megur anyar kowe kowe ngejak pirang dina musuh tanding karo Patih Sengkuni. Ayo ketokno kabeh kasektenmu. Aja kirang gumuyu Sengkuni.
Aku wis ngerti dununge pengapesane Patih Senguni. Ayo, ning ngendi pengapesane Patih Senguni? Pengapesanmu ora ana liya, ya ana ing dubur cantukamu. Aduh, mati aku. Ya! Petruk, wonten dawuh. Iki manggone sing ndi? Lah, wis gerang dadak diarahne lho. Mosok ora ngerti. Pengampesane Patih Senguni. Iya. Ya, sik tak silakne sik sarunge iki. Oh, maju ning perang bareng nggawa sarung. Nah, ya niki lho sing ana lingire iki lho. Sing ana lingire niki ndang diblus selesai. Pundang ndang diblus mawon selak adem niki lho. Pun embut. Bola bali wong elek pengapesane yo elek. Bang, awakmu ora suwe ora adus ora njaluk parfum Ndara Werkudara. Suwe ora adus ya. Ndara nyuwun parfumipun. Ki ambu apa ya? Kaya tau mambu ning lali. Ki kira-kira ambu apa ya? Werkudara wis ngerti to pengapesane si Sengkuni Yayi. Aduh, wong edan iki maksud. Sengkuni ing kene marganing patimu. Jiwa mancing. Kurang luwih critane kaya mangkono Dursa Subala. Wah, ladalah. Pandhawa sing jare wong apik, wong becik, tinemune jebul wong kejem pancen kaya mangkono. Negara Yawastina iki tinggalane leluhurmu lan leluhur para Kurawa. Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane, negara Ngastina kudu bisa direbut. Lajeng kersanipun kados pundi Kanjeng Eyang? Ngene.
tembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara suda ratu anyar ingkang bakal kajumenengake nata mapan ana ing negara Yawastina. Ya kuwi ora ana liya si Parikesit ya si Paripurna. Aku kelawan kowe kabeh kudu bisa nggagalke wisudan ratu iki. Lajeng caranipun kados pundi paman? Caranipun kados pundi paman? Calone ratu kudu dipateni luwih dhisik. Merga dina sak mengko kabar kang sumebar kiblat 4-5 pancer. Calon ratu sing bakal kawisuda dadi Nalendra ana negara Yawastina, si Parikesit dadi Nalendra ana negara Yawastina, nembe murca utawa ilang saka negara. Mula didum gaweane kowe Dursa Subala lan Wiruta tak wenehi pakaryan. Kowe mubenga jagat iki, munggah gunung mudhun jurang. Aja kongsi mandeg yen durung ketemu karo si Parikesit. Yen wis ketemu ra usah dadak leren ditangoni, langsung babaten gulune. Lho nggih ngestohaken dawuh, ngestokake dawuh. Ewadene aku si Kertiwindu bakal nglumpukake kekuatan. Aku bakal tumuju ana ing negara Traju Tresna. Ketemu kelawan Ratu Nom. Ya kuwi Prabu Sawarka, anake Prabu Boma Narakasura. Ratu Traju Tresna kae bakal tak koroki kupinge, bakale tak pengaruhi supaya wani karo para Pandhawa, luwe-luwe wani karo Ratu Dwarawati Prabu Kresna kang isih kapernah eyange dhewe. Kowe nggih ngestaken dawuh. Didum gaweane. Kowe Dursa Subala lan Wiruta goleki si Parikesit. Aku lan Danyang Suwela bakal lumarap ana negara Traju Tresna. Andum gaweane. Budal dina iki muga-muga mbarengi Sintrang Samirana kasembadan kang jinangka anggone bakal nggagalke wisudan ratu anyar si Parikesit ya si Paripurna. Ginarebat Badaya yuwarna nira
ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Abdiku sing tak tresnani Togok Teja Mantri. Kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun Prabu Sawarka putra dalem sinuwun Prabu Buma Narakasura ing Traju Trisna. Padha becik sak tekamu, Gok. Nggih, niskala sowan kula. Bilung, kula wonten dawuh. Padha becik sak tekamu. Nuwun inggih. Kalis ing sambikala do sinuwun Prabu Sawarka putra dalem sinuwun Prabu Buma Narakasura Suwargi. Togok, kula wonten dawuh. Kowe apa babakan kang bakal tak takonake marang jeneng sira abdiku Togok Teja Mantri. Krana apa? Krana kang mapan ana ing negara Traju Trisna iki sing tak anggep sing paling tuwa dhewe kuwi ora ana liya kejaba mung kowe Togok. Jeneng sira Togok Suwita ana ing negara Traju Trisna iki ora mung melu aku ning malah kepara wiwit melu Suwargi bapakku mbiyen ya kuwi Kanjeng Rama Prabu Bama Narakasura. Nuwun inggih sinuwun badhe tanglet babakan menapa kang abdi pun Togok Teja Mantri arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda sabdanipun Prabu Sawarka. Slendra kang rasa slendra kang jiwa. Para diage rada majuwa anggonmu lungguh aku bakal takon babakan kang wigati marang abdiku sing tak tresnani Togok Teja Mantri. Bremara reh manguswamya ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung Resang Ganta Mastrat maja lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus Amara wayahanto Sumangga kula aturi ambabar pangandikan badhe tanglet babakan punapa sinuwun. Ngene Togok, aku mung bakal takon babakan sejarah jatine perang kang dumadi ana jagat raya iki, perang gedhe kang gumelar aning Madyapada iki ana pira wae Togok? Nyuwun sewu sinuwun. Piye? Perang gedhe ingkang dumadi wonten ing Madyapada menika janipun wonten kathah ning ingkang baku menika namung pirang-pirangan. Contone piye Togok? Jlentre piye? Ingkang angka setunggal nuwun inggih menika perang pamuksa. Perang pamuksa lakar kados mekaten. Perang pamuksa menika perang antaranipun Prabu Pandhu kalian Prabu Trembuku. Prabu Pandhu lumawan tanding Prabu Trembuku. Menika perang agung, perang gedhe ingkang angka setunggal. Banjur perang gedhe kang dumadi ana Madyapada angka loro jenenge apa Togok? Nuwun inggih menika perang Guntarayana. Perang Guntarayana nuwun inggih. Perang Guntarayana menika perang ing antaranipun Begawan Ciptaning utawi Begawan Mintaraga lumawan tanding Prabu Niwata Kawaca. Mangkono nuwun inggih menika wonten lakon Arjuna Wiwaha. Perangipun naminipun nuwun inggih perang Guntarayana. Guntarayana nuwun inggih. Banjur angka 3 apa Togok? Perang gedhe angka 3 nuwun inggih menika perang Gojali Suta. Gojali Suta nuwun inggih. Gojali niku bapak, Suta niku anak, perange bapak musuh anak. Sing perang sing nyarirani sapa Togok? Ingkang anyarirani nuwun inggih menika Nalendra ing Dwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna lumawan tanding Ratu Traju Trisna. Nuwun inggih Prabu perang Gojali Suta iki mau sing menang sapa Togok? Ingkang menang Prabu Kresna. Sing mati
ingkang pejah Prabu Boma Narakasura ratu ing negari Traju Trisna. Lah perang ingkang angka sekawan nuwun inggih menika perang Baratayuda Jaya Binangun sing angka gangsal. Cukup. Cara wong jaring iwak wis kecekel aku to, Kok. Lho, jaring iwak kados pundi? Nek ku takon mlipir-mlipir tak wiwiti saka perang agung ki jenenge apa wae. Ning wis kecekel underaning perkara sing dadi unek-uneke Prabu Sawarka. Sabab kowe abdiku Togok angger tak takoni sapa sing mateni bapakku Prabu Boma Narakasura, angger tak takoni kowe mesti ora gelem semaur. Ning bareng takonku mlipir-mlipir saka pinggir wis kecekel. Tinemune jebul bapakku Boma Narakasura mati ana jroning lakon Gojali Suta, perange bapak mungsuh anak Prabu Kresna ing Dwarawati lan Ratu Traju Trisna. Swargi Kanjeng Rama Prabu Boma Narakasura. Dadi cekak cukupe, aku wis ngerti, aku wis paham. Aku wis mudeng sing mateni bapakku iki Ratu Dwarawati Prabu Kresna. Aduh, mati aku ketrucut. Ah, piye to, Kang? Aduh, Yung. Wis kecekel hunderaning perkara. Aku wis ngerti yen sing mateni bapakku Swargi Prabu Boma Narakasura iki Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Punika ingkang eyang Prabu Kresna Ratu Dwarawati. Sapa wae sing mateni bapakku, utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati. Aku kepengin nyuwargake wong tuaku kanthi cara nugel gulune Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Waduh, mengke riyin jenengan salah dalan sinuwun. Lenglenging driya mangu mangun gong kanduhan remang lir-lirna tanpa kanen lir-lirna tanpa kanen yen tam tulusa mengko sang Dyah Utama Raden Kertiwindu sing dadi jenengku. Kertiwindu. Ya. Ewadene sing ana mburiku iki anake Bambang Swatama, putune Begawan Durna, jenenge Danyuwang Suwela. Panjenengan ingsun Ratu negara Traju Trisna kene, Prabu Sawarka sing dadi jenengku. Ya, aku wis ngerti, aku wis mudeng. Salugune aku kelawan panjenenganmu iki nasibe padha. Lho, kok iso padha piye? Padha nasibe kok mengkono. Ya, padha-padha ditinggal wong tuane, perkarane ora ana liya ya mung Ratu Julik sing jenenge Prabu Kresna.
panjenenganmu wis ngerti apa durung yen ramamu bapakmu Prabu Bama Narakasura ki sing mateni Ratu Dwarawati? Yo aku wis mudeng. Sebabe apa? Kok Kang Rama dipateni Ratu Dwarawati iki ngerti sebabe apa? Kowe ngerti larah-larahe apa ora? Yen kuwi aku durung dungkap, aku durung mangerteni. Lah, yen mangkono bakale tak critani. Sing ngerti sejarahe patine ramamu Prabu Bama Narakasura kuwi ora ana liya kejaba mung Kertiwindu. Nalika biyen padha-padha putrane Ratu Dwarawati, Bama Narakasura kuwi duweni sedulur tunggal bapak seje mbok ya kuwi Samba Wisnubrata. Samba kuwi duwe rasa tresna Prabu Bama Narakasura ya kuwi Dewi Aknyanawati. Tah wis sawetara suwe anggone duwe rasa kekarone ing antarane Raden Samba karo Dewi Aknyanawati ning secara sesideman utawa delik-delikan nuju ing sawijining dina anggone andon tresna ing antaraning Raden Samba Wisnubrata lan ibumu Aknyanawati konangan dening bapakmu Prabu Bama. Sapa sing ora nesu, sapa sing ora muntap menawa ngerti bojone digendak karo wong liya? Senajan Samba mau adine dhewe lah wekasane tanpa saranta. Tanpa saranta bapakmu ngunus pedhang ligan dibabat gulune Samba. Satemah sirah gumlundung ing kisma, kulite dibeset-beset, dijejuing-juing. Satemah ana lelakon Samba juwing. Kamangka sing kleru ana ing lelakon iki Samba, lah kok Prabu Kresna malah mbelani Samba kang ateges mbelani wong kang salah. Mbelani wong kang luput ngerti Samba mati. Banjur Kresna nguncalake Kyai Cakra Baskara kena dadane wong tuamu Prabu Bama Narakasura. Dadi lan patine senajan kaya mangkono kuwi kanthi larah-larahan kanthi cerita sejarah sing kaya mangkono patute simbah kaya Prabu Kresna ki dipunggulune. Lah rak ngono kudune.